Dino iki ora kelan yo karena jangan wadangan iwak pitik dikelok luwek dadi tak gawekno tempe tahu bacem wae disiapno bane sik ana tempe ambekan tahu iki rega 1000-an tahune rega 4000 terus ana duduh klopo lek njaluk gratisan iki mang pertama sing tak garap saiki tak irisi sik tempe ambek tahune ngirisi gedem-gedem sak ngene iki wis aja lali dikerat-kerat tengah bumbune ben merasuk terus tahune yo tak iris-iris sing gedem-gedem pisan ngene iki ben gak gampang ngajur nek wis bar kabeh dipirekno bar ngono lanjut gawe bumbune ana bawang brambang kemiri lombok abang ben ayu ketumbar karo mrica terus godhong salam ambekan serai laos bumbune nek wis diulek halus terus digongso bar ngono dicemplungno godhong salam serai ambek laos sing wis digeprek digorengne sampai mateng ambune wangi bar ngono lebokno duduh klopone iki mang duduh klopone saithik yo dadi tak imbahi banyu bar ngono lebokno abang ambek kaldu bubuk terus kayak kecap saithik men rupane ayu diudek-udek sampai rata lebokno tahune ambek tempe ini sampai kelem yo banyune dadi sak cukupe sak keleme tempe mbek tahune terus dimasak sampai umop blekutuk-blekutuk ngene iki jarno sampai sat ben rasuk bumbune terus pateni kompore bar ngono jarno sampai adem terus digoreng utawa langsung dipangan.